Sidane. Sikil kamu pliket bintang nggak? Mas Faris tolong dong bersihin. Oke. Lewat sini, lewat sini, lewat sini. Nah, sapa? Lah ya. Wes, ayo. Sudah. Yuk. Ah itu ditampa. Iya, saya tampak ya. Terima Ya. kasih. Ya. Thank you. Ya. Sudah. Nggih, wis ditaruh sono dulu. Dekne kan duduk ambekan dulu. Iya. Tak ngunggahne Mas Komet Mas Dodok. Praw layar lancaran sik. Oh ya. Mangga. Yuk. Monggo, Mas Komet. Yuk. Matur nuwun. Cek. Selamat malam Mas Komet, Mas Dodok. Selamat malam Sugeng Dalu Macange Mbak Limbu. Alhamdulillah. Nggih. Luar biasa malam hari ini Nganjuk berkumpul bersatu. Leres. Luar biasa masyarakat Nganjuk tansah guyub rukun. Nggih. Neng dalu iki rasane jiwa mudaku meronta-ronta. Wadah lah iki. Sok-sok enek pasangan sing diantu-antu kalih masyarakat mriki. Cobi kula sing mirsani mriki kula ajeng tanglet. Kinten-kinten niki sae napa sae? Kok nak takok kok gak enak. Lah ya takon karo budal wong mati. Lah kudune piye? Cocok napa mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Langsung sesuk budal ning gone kawah. Sing mbok omong iki molo apa? Nyapa? Kok moro Pasangan sing serasi, dua sejoli saling memadu kasih. Lho kuwi sapa? Antara dalang kondang karo sinden kondang. Ya Ya apa ora? Takutine cocok napa mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Yes,
to, padha aku ngelingi bojoku biyen pethuk ya ngono. Nek sampeyan pethuk ning panggung. Aku biyen mbek bojoku idon-idonan. Wis idon-idonan. Lah ning pasar wong jenenge bojoku ra nduk galak to, Mas. Bakul blonjo. Nah, anu tumbas anune anu Dik, anu tumbas niki lho napa kluwihe? Pinten to, Mas? Niki lho 2.000. Mboten saged kurang to, Mbak? Dadi rong Termasuk mesra wae. mesra, ra iki nglumpuk idu tok. Lek kowe ngomong kuwi aku ra setuju to. Lah nyapa nek ra setuju? Nek tanggoku kuwi ya dalang kondang ya luwaris ra depo dalang lokal-lokal. Sing Ning wedok. dalang daerahmu kuwi. Nggih. Piye? Anu sinden kondang ya an tanggapane wis ra leren ben bengi. Heeh. Kuwi anake loro lanang-lanang saiki dadi anak pang. Lho. Dadi ora kopen. Dadi anak pang piye to iki lho omonganmu kok ya kono ah. Kok iso dadi anak pang? Kono kuwi kono. Kono nek iki tetep aku setuju. Mulane ndak diteruske nek kaya ngene iki acarane lho Mas. Ya karepmu. Lho iso karepmu piye to kok iso? Hari jadi nganjuk ke 1087. 1087. Ya. Nggih, saderenge kula tak ngaturke uluk salam rumiyin Uluk salam Mas. dulu Nggih. menyapa masyarakat. Nggih Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa nembe niki ping kalih niki lho Mas. Nggih. Ning yang kedua ini yang luar biasa. Penonton full hadir semuanya. Alhamdulillah. Sampai tadi sudah saya ukur. Nggih. Parkiran sampai 7 kilo. Mobil ndak ada putus-putusnya. Wah, parkiran mobil 7 kilo. 7 kilo. Baik. Ngantek aku kecekel parkir 50.000 entek aku. Nih mboten masalah. Ora masalah. Penting teng mriki niku suka parisuka Lah. bahagia. Alhamdulillah. Di hari jadi yang ke-1087 nggih. Mudah-mudahan Nganjuk selalu bersatu. Amin. Mudah-mudahan Nganjuk selalu berjaya. Mudah-mudahan Nganjuk bisa sebagai pionir atau percontohan untuk kota-kota lain yang ada di Indonesia. Allahumma Amin. amin. Luar biasa. Niki cocok sesuai pesenane jenengan. Kados pundi Mas Dodo? Niki suasana ya alhamdulillah aman ora udan. Nggih. Perkara sampean pesen Nggih. dagelan sing separuh menungso, separuh wedhus. Kok iso separo wedhus? Lah iki Ngene aku wae. lah kowe kok ora omong lho kancane wis nete-nete omong. Ora kene kan ya jaga diri sapa ngerti engko nganggo ngono. Bae ora. Ora nganggo kuwi kok saiki Ora ya ora piye to? apa-apa. Mate sesuai dengan hari jadi Heeh. Kota Nganjuk Ya. yang ke berapa Mas tadi? 1087. Angkanya itu ada 1, 0, 8 dan 7. Aja Ini maknane padha ora karo aku. Oh, enggak sama ini. Oh. Karena yang 1 aku kan bahasa Indonesia. Oke. Satu-satunya kota ini yang tetap menjunjung tinggi budaya tradisional khususipun wayang. Kula dalu meniki enten wayang sak dagelane. Luar biasa. Tepuk tangan buat Nganjuk. Tepuk tangan buat kota Luar Nganjuk. biasa. Luar biasa. Oke. Kuwi 1 Mas. Satu. Saiki 0. 0 atau 0 kuwi berarti bersih. Insya Allah Nganjuk akan bersih dari sesuatu yang negatif, korupsi, kolusi, nepotisme. Luar biasa. Tepuk tangan untuk kota Nganjuk. Oh no. Nggih. Kuwi 0, saiki 8 Mas. 8 itu kan angkanya nyambung, bersinergi antara pemerintahan dan juga masyarakatnya. Mudah-mudahan terjadi sambung sinergi yang baik untuk menuju Nganjuk yang lebih baik. Luar biasa. Terakhir Terakhir Pitu. 7 mempunyai tujuan satu yaitu membangun Nganjuk gemah ripah loh Cina. Dinawi amin. Allahumma Amin. Ugi niki nggih kepareng lenggah menika panjenengipun sinten Pak? Pak PJ Pak PJ Bupati, menika Ketua DPRD rawuh nggih rawuh, Pak Nggih, Kajari rawuh, nggih. Pak Kapolres rawuh, Nggih. Pak Dandim rawuh. sembah nuwun. Salam taklim kula kunjuk dumateng sedaya kemawon. Alhamdulillah tinimbalan mriki. Nggih. Bombong manah kula lho Mas, suatu kebahagiaan. Yo bahagia. Alhamdulillah. Luar biasa, kehormatan juga bisa dihadirkan di sini. Nggih. Langsung bertemu dengan masyarakat Nganjuk. Nggih. Asli. Alhamdulillah. Iki yo paling gak awake dhewe ning kene ditimbali yo paling gak ndongakno sithik-sithik no Mas. Iya. Yo paring Donga ora kulak ya to. Donga ora kulak yo paling donga yo sing pantun kan yo kena. Parian. Parian lagi ngoten to Mas nggih. Contone piye Mas Dadi Dodo? enek isine ngono.
Contone. Enek manuk menclok ning akasia. Heeh. Kowe muni yo cakep kok meneng ae jane piye lho. Wong mosok pinter karo cah cilik-cilik. Cakep. Urung sik aku sik ngono lho. Ana manuk menclok ning wit akasia. Cakep. Nah ngono. Mugi-mugi Kota Nganjuk tansah jaya Allahumma. Amin. Kowe yo cakep. Cakep. Oke. Mangan gethuk dicampur teri. Cakep. Masyarakat Nganjuk mugi kathah rejeki. Oh, ngono. Mbak Ambar gawe kaos. Opo cakep. Kaos. Mas Dalang Akbar mugi tambah jos. Amin. Amin. Ganti kuwe Mas, pantun Mas. sing Pantun. penak. Ya, Aku wis ganti Mas telu. Komet. Heeh. Oh, aku urung enek padha pantun aku wis mantun kok. Loh, mantun apa kowe? Kayak ki mau ta? Iya. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Aduh. Gak muni cakep kok aduh piye ta kowe iki? Kok pantunmu? Kayak kowe melo. Pantunmu kok nganggo Indonesia barang lho kok. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Cakep. Kalau tidak ada ya ndak usah mandi. Loh. Sik. Iki jurusanmu piye to lek Piye iki? to? Kok parikan ora mulih lho, ora nyambung. Kok mboten runtut ngoten sing penak lho Mas. Balenan ngomong balenan. Balene kalau ada Mosok gak nyambung blas. orang nyambung blas karepe piye lho. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau Cakep. tidak ada, lah apa mandi? Loh. Yes, mandi yo ape, ra mandi yo ora apa-apa, ya ra. Terus Purwokantine kecekele ning ndi? Lah. Walah, kowe golek Purwokanti. Iya to. Oh. Wong jenenge pantun ki yo I yo gurine I ngono lho Mas. Oh iya iya iya. Purwokantine ki cetha. Ah. Mantuk-mantuk keleleken teri. Sementing Purwokanti to, Iya Mas. ya, mantuk-mantuk Keleleken teri. Cakep. Nganjuk semakin di hati. Amin. Ya, ngono no kok so. Wah, lho Dadi tangane ki kaya pas lho. Aku seneng. Dadi pas Purwokanti nek. Tetapi I- lirih ngene ngantek kaya wit mauni. Saking wit mauni ngebleki cengelmu kuwi. Saking bahagiane aku Mas ngono lho. Mula sing penting ki Purwokanti. Berarti nek masalah Purwokanti iso. Lah lho kene dolanan Purwokanti wis enak 16 tahun. Purwokanti kok 16 tahun dolanan ki apa ono lho kowe iki? Lho bakul lho. Pak. Contone. Jajal nek tak iki tak kei kata-kata kok dadono Purwokanti sing genah. Ya. Ya ta. Gedang digeget bakdo madang. Lah kok pinter Ah nak. terus mau ngono pangananku to kuwi. Tinating dentang tak tinating dentang tinating dentang tak tinating deng tinating dentang tak tinating deng dang ding dong ding dong serut. Oh, Nek niki pas Mas, pas. Oke. Gedang ya digeget bakdo madang. Oke. Ngono. Cimat Barang siji sing di rumah. la pinter enak. Purwokanti. Tinating dong dang tak tinating dong tak tinating dong tak tinating dong dang ding dong serut. Oh, jimat ya. Lah iya jimat Barang kok ya siji iso. sing di rumah. Lah nek keringet Keri-keri krasa angen. lah bocah kaya ngerti Purwokanti iki lho. Lah Gamel itu. sapa sing penggambeli kuwe iki sa? Atas ketek-ketekan. Kok ketek-ketekan. Lah kono. Lah nek keringet Keri-keri krasa anget. apa ya ngono Met? Kuwi wis paten. Yen Mas Akbar. Pacare nikah. Iya. Kiku piye to kok. Bahagia tegese iki bahagia ngono lho Mas. Kok Ya wong tuwek ya mok ndongakno tok. Nah, jadi dua insan yang memadu kasih iki kudu didukung. Nggih. Mas Komet itu ya istrinya Seniwati. Seniwati nggih. alhamdulillah penyanyi juga, mara sepuh pesinden. Sinden. Nggih. Lah ning sing mara tuwa sepuh mara tuwa lanang kuwi. Maksudnya mara tuwa wis suwek ngono Mas dadi. Iya. Iya. Kok protes saya dadi. Mara tuwa ki ya mara sepuh. Lah ya. Kuwi wis tuwek ngono lho Mas. Ya, mara tuwa lanang piye? Sing lanang kuwi iki panjak kendang. Oh. Kula kabeh nganggo seni Mas. Oh ngono. Nggih. Keluarga seni kabeh. Keluarga berarti. seni lho. Eh. Seneng menyanyi. Eh. Omah ki wis kebak kaset WF
BF piye? Musik lagu kok BF. Lagu. Kowe tak tapuk omonganmu kok sok. Putri. Kowe iki omongane sing cetok. Dipirsani para pejabat, para rawuh, para petinggi lho kok. Nggih. Pimpinan kota kok sok. Wis sing apik ya. Lah nggih. Piye kuwi? Keluarga seni sange betul nyanyi to. Nyanyine piye? Kados ngene iki wau nyun sewu nggih. Heeh. Aku kan pamit. Heeh. Papa berangkat ya aku kan ngono. Weh. Papa. Iya, oh biasa keluarga romantis kok. Iya. Ngono ki bojoku ya nyanyi lho. Nyanyi Nyanyi piye? piye? Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Cangon to we. Swara penak. Marai wong seni ya kaya ngono. Wong seni nyanyi ya Iya, ape karepku ape ki. berangkat kerja nyanyi. Dinyanyekne. Dinyanyekne. Izin tak jawab. Heeh. Ojo nyanyi to, Dik, isini-sini. Engko mantuk njaluk tak tumbasne apa, Dik. Nah. Ngono ki ya nyanyi. Nyanyi piye? Aku tidak minta oleh emas, permata dan juga uang. Tanganmu lu Pak. Lambene lu kaya cindung bensin. Nyanyi iki nek gak nganggo penekanan elek. Boyo lambene ora usah diongkak-ongkek ngono biasa Harus ya ada cetok. penekanan. Penjiwaan. Penjiwaan kaya lagu saiki aja gelem kalah. Lah nyapa lagu saiki? Lah kuwi sing lagi viral kuwi piye kuwi? Apa lho? Kendangnya tok Mas, Kendangnya, tok, Mas, kendangnya. Harus gila. Sing viral viral ning nyanyi. Viral ning kita kan TikTok kuwi. Seneng, TikTok. Yuk kita sambut satu-satunya penyanyi yang seperti Bajul. Ada Saudara Bajul nyatek ndasmu ben viral ya ta? Viral nek kaya Bajul iki sapa sing Siapa apik ngerti gelem? viral terus dudu Bajul? Iya. Lho, ora kuwi. Lek awake dik grup wong telu ki ora ngono pase. Apa? Lah nek Mas Akbar ki dalang, mesti nek ditambahi Ki Akbar Shah Alam. Aku yo tau dalang Ki Dodok Widodo. Kowe yo kan yo tau tambahi Ki Rek Komet. Kelamen kan pas to. Ya ora apa-apa suluke gur. Seneng menak aku. Aku ora seneng, aku mau anu bangga. Baik saudaraku semuanya yang sudah berkumpul. Iya. Bayu lek kok ndas tok to. Tapuk tenan kowe iki. Aku ora ngerti. Iki para rawuh, Sepuntene lho Pak Bupati gara-gara kula nggih macet. Mendas-mendas. Ngapunten lho nggih. Alah kowe iki kepedean. Nyapa ta, Kok Bro? gara-gara kowe macet lho jere sapa? Lah iki nek gak perkara pengen ngerti aku ya ora macet lho to. Oh, kowe Iya, iki ta? kok yo ngilo. Apa ta? Iki minangka niki lho. Oh iya. Enek Mbak Niken, enek Mas Akbar. Lah nggih niku. Lah dek kowe gara-gara kowe. Pomo kok. Ayo nang siarno sing kaya ning orkes-orkes ngono Mas. Siara ya. Ya. Langgar apa masjid? Lho, ojo. Wis. Kuwi wong kesripahan, langgar apa masjid wong kesripahan. Tahu tanggaku saking gupuhe lho. Piye? Bareng nyarno wong kepaten lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kudune rak innalillahi. Mau kepaten kok ya kesedan kok ya. Kepaten susah e. Lah kuwi piye? Lah kok iso alhamdulillah. Mati lho le aku. Alhamdulillah. Sak menika sampun kapundhut. Lah kalau kapundhut kok alhamdulillah ditang piro aku. Wonge sing nyaro Jek. Gawa ning nggonku Mangan. tak mentik. Mangan. Siarno. Baik saudaraku semua yang sudah hadir. Malam yang sangat luar biasa. Hadir di tengah-tengah Anda salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis. Kowe iki MC mah cengengesan. Kowe ganggu MC itu. Ora ganggu piye wong kowe iki lho malah kleru kok guyu ki oleh Mas, ning aja dawa-dawa sithik wae. Sementing kata-katane pas. Oke. Aja dawa-dawa sithik. Oke, malam yang sangat luar biasa saudaraku. Tak panggilin salah satu artis Indonesia. Ada siapa dia? Artis cowok kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Aduh kaget aku. Kowe bianter biasanya ra ngono. Kancene aku maksimal dino iki. Gara-gara nek wong loro iki aku maksimal dino iki. Siarno dhewe, metu-metu dhewe. Yo aja ngono. Lah kowe ora tau tumanto artis metu dhewe siarno dhewe. Kuwi jenenge artis ra kajen yo kuwi Wis kok. nengat. Artis kok kropel. Yo ora yo kowe to men kok. Lah iya, mantuk lah aku. Yo aja kok. Ora wong urung bayarane. Ayo angkaten. Ayo. Dongkrak. Kaya ngelek gapura. Kata manten kakali. Kita jadi mantan Mas. Cepet Mas. Ayo MC. Ayo. Sampun kawis tinggal. Aki.
Temanten putri ingkang ayu Sulistya warni. Wah iki. Temanten kakung sajaipun kadosta carang ingkang Ngenyek. Padake carang aku. wis kuru ngono to. Kados Raden Janaka. Janaka. Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit dadi Kok temanten. gak enek musik to? Lah piye dikei asil oleh apa piye? Mosok manten asulule lho. Lah pantesen apa? Anu musik no. Heeh, musik. Pindo Nganten koclok. Nganten kok pindho Kaya. Ayo maka anu nung ning nung ning. Wah iki. ya. Oh dadi peri. Anu kok gak enek tragedi ngidek telek. Lho kok Idak ndok kok telek piye to? Iki dadi apa perias? Prias. Oke lagi. Aku kan dadi panggih no. Panggih. Aku kan mbak kan di salon to. Hah? Oh, aku ning kono. Wedding. Priase anu Sintan Jenking ya. Wedding. Mbak Niken kok kene Mas Akbar kok kono. Temu manten. Aku Monggo. kono. Kanthi ungilipun kodhok ngorek. Sapa Anu cekar ki kang utama bawah? latihan ya Mas ya. Iya, latihan. Kurang seminggu hari H kita Iya. menikah. Umpamane maksudnya. Karek kono. Aku piye ki? Wus dumugi wahyane mangsa kala. Dumawahing kodrat pingundi wahyine ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Gua ndak kalah karo wong itu. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri penganten. Ning gemplang apa Mas? Ning gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Walek sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkeme sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho ki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten kucluk. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? urung. Urung sawat-sawatan Kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng yo. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri. Syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung ngidak kok iso dijiki ki. Sasampunipun nglampahi pidhakan Heeh. tigan. Anu ndoke idake lho. Lho Idake. ndoke didaki piye to? Ndoke idake. Tes. Mosok Mosok ora tau ngerti nganten. Kok ngaleh? Lah dereng idak ndok. Oh iya sampean dalang kok ya Mas. Heeh. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak? Malah iki no mantanku malian. Ora apa-apa lemu ki penak ra sambut kono kasur nglebu Temanten turun. Kamu gak mau jadi Sarimbi. mantan mbak aku to Mas? Loh, iki piye posisine? Tak wakili ya. Oh, wakili ya. Oh, Teman- mudah cetokan ora. Tok men dadi Akbar. Iya, iya. Iya. Muga-muga seterusé ya. Iya. Terus Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. ki mantene dok mripate piye iki? Temanten sami simpangan. Kawis tinggal kados dam trek. Gak petuk, gak petuk. Juga betul. Kudune piye? Petuk. Petuk. Blok goblok. Ngono nanggap MC. Biasa to, ganjing sikilmu. Wis sing rabi paski piye? Temanten kakung saha putri menika riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri penganten kekalih sungkem le. Mas kan suami istri, hormat, rek, selesai. tegak, rek. Temanten putri dan putra hadap ke depan gerak. Mana matamu? Matamu dhewe. Sing kaya pas Gibran mata. Ini mataku. Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Satu-satu. Ini matanya mana? Ini mataku. Kok kaya sentolop toh? Mataku. Ya ya. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana? Golek kesempatan MC geragas. Aku anggitku ora bendino. Iki lho sapan malam pertamane kok. Malam pertama sapa? Malam pertama tak genteni aku. Piye to ki manten gota gede bareng penake kono iki. Kok kowe gak kuat? Oh, Ah. kene wis nganggo jamu tetes kok. Ayo bare mumpung urung ya. Iki lho musik ijek kok. Ora. Siket sawetawis menika
Wancinipun temanten lungguh kursi. Nggih, Kursi, kursi wonten ing dadi kursi. kursi. Kursi dampar kencana kene kursi. Dampare manten, kursi manten. Ah, borongan piro to ya. Lah ngono lah. Ngono jadi profesional. Ah. Iki jenenge romantis totalitas Ayo. maksimal iku kuwi. Hei! Kok kursi kurang ajar. Hei, kursi. Kamu kenapa? Terjungkal. Walah. Kok tak rokok rono tang. Anu ngantuk dhewe, Nduk, ben aman. wis ya, bar ya mantan. Wis bar ya, Pak. Duduk Dek kan. Iya. Wis manten ki manten cara adat di ki monggo. Alah niki tok-tokan mboten tenan kok ngoten kok nesu-nesu mboten apa-apa. Tapi mau tenan gelem ndi? Gelem. Lah yo games kok. Sapi ya kok. Yo, nanjakne sithik. Salat Sinten? sinten Mas? Tak goleke sing sak babak sak musuh. Mbak Denko. Mbak. Yo. Oke. Jumeneng sempat aja. Kita sambut Denko. Hey hey. Hey hey. Disapa. Heeh, kuwi lho. Tak golekne musuh neh. Ah, lek mang Mbak Niken wis enek pasangane. Iki digolekno pasangan awakmu. Disapa Mas Komet. Heeh, ditakoki men, ditakoki. Mbak Nyen Sewu jenengan uang. Lho. Paring asma sinten? Paring asma sinten, Mbak? Aku. Nggih. Hah? Sampean paring asma sinten? Aku mau Nggih. numpak mobil. Ah, Oh. modar kowe. Rene numpak mobil. Oke. Tuh. Awale ngono, berikutnya engko pas. Ngaturke napa menika hari jadi Kota Nganjuk yang ke 1087. Mbak sinten, Mbak? Aku. Nggih. Wis mangan. Oh, modar nggih kowe. syukur, nggih. Tuh, rene to, rene. Kowe iki lem nakoki kurang halus, ngaliyo. Iki parah tuh iki. Nyuwun sewu diajeng. Dalem Kang Mas. Oh, penak ngene lho, Mak. Kowe ngono lho. Terus cangkemmu konslet wae. Nyuwun sewu, paring asma sinten nggih Oh, diajeng? kula niku Deni lho, Oh, Mas. nggih, Mbak Deni nggih. Heeh. Di dalam saking pundi, Mbak Deni? Saking Guyangan. Hei! Wah, iki milik umum iki. Wah. Jenengan kok ngertos to, Mas? Aku ping pindho rono kecelik terus. Lah, sing gawa tapi ijo kae, Mas. Gowo kalau garangan gurimu lho. Antara bakul topi kok. Ha, nek takoki penak ngono to, Met. Wah, Wis sing kira- halus to, basamu sing halus. Mbak 250 purun. Apa kuwi? Anu saking pundi, Mbak? Pidalem saking pundi? Moh, Mbak, mau ya Moh. apa? Aku gak tau apa-apa iki. Jenengan daleme pundi ngaten ya? moh aku moh. Oke. Moh. Lho, mau kok oke piye to iki? Oke lho. Wis gak nyambung ki bolot wedok kita ya. Nyuwun sewu diajeng wau. Nggih dalem-dalem, Mas. Dugi mriki wau jam pinten panjenengan? Ya Allah, kula niki mau jam 3 sampun CR wonten mriki lho, Mas. berarti jenengan di Kahanane situ, menika rame sanget ya Laras, Allah. piyayi mriki lu ngeten iki leten napa piyayi ingkang Remen budaya? sanget nggih, Mas. Remen sanget nggih, Mas. Wah, Nyambung lho dijak omong ya nyambung. nyambung ngono kok. Tapi kok iso gemesno Iya wong? ya kok aneh karo kono nyambung. Aul ini gue. Wane ya. Hah? Wis sing ahli ya. Ah. Wane he ni ho. He. Oh, he. No, ha. Kok wah oh Opo? Lah ini malah medhi wong. Bareng ngomong ngono malah sambung. Lah nggih, sambung kok padha kocloke. Yo Banyuwanginan yo. Banyuwangi. Apa wis? Manut, penting Banyuwangi. Bebas. Penting Banyuwangi. Ye, gerajakan. Oke. Nah, Lah Mbak Yu sing nyanyi keras niki mesti. Oh, keras. Keras. Sudah siap? Oh, Ya, sudah. go sudah siap? Sudah siap apa belum? Mbak Yu, sampean biyen apa supporter bal-balan? Kuli. Kuli piye? Kita bungkuk ngono lho. Makasih. Yuk. Padha Gerasakan. Ya, yuk, terus.
Jangan tepuk tangan kalau tidak saweran. Piye to? Ya ben to Mbak, tepuk tangane merupakan suatu kebahagiaan ngono lho, ngagumi jenengan ngono. Kok malah Mas Komet Mas Dodok iki Nggih, kok nggih. ono titipan Oh, ya nggih. kuwi selain hari jadi nganjuk. Nggih. Wingi uga memperingati Hari Bumi dan Hari Air. Oh, Hari Ono titipan Bumi dan saka juga. Dinas PUPR. Oh, nggih. Ya, wis rencana para-para pejabat para nayakaning praja nek ing Nggih. Karaten Nganjuk Nggih. akan menanam tumbuhan tanaman di Semantok. Oh, menjaga kelestarian bumi leres, kita. leres. Lek bumine ijo insyaallah napa menika air juga nanti melimpah ruah nggih Pak. Soalnya Amin. sebagai resapan air kan tumbuhan. Selain itu juga sebagai paru-parunya dunia. Ya, leres. Mas Komet Mas Dodok ndonga napa di hari jadi Kabupaten Nganjuk niki monggo. Inggih, mugi-mugi di hari jadi Kabupaten Nganjuk menika Nggih. Nganjuk tansah maju, Amin. Nganjuk tansah berjaya, tansah Amin. kuncoro, saged sinergi antara atasan dan juga bawahan, pimpin pemerintahannya selalu amanah untuk rakyat. Amin. Mas Komet. Nggih sami. Dulu kok kayak duwe omongan belas. Nggih, pokoke mugi-mugi masyarakatipun Ah. ayem tentrem kathah rezeki lak nggih Amin. ngoten. Amin. nggih. Amin. Aku tak nutuk relakan ya. Nggih. Kalau Kalau malam semua kita nggak ketemu lagi. Nggih, siap. Siap, Pak. Nggih. Yo, cawe sesaji Brojo Denta Brojo Musik ditutuk nih lakone. Wayang. Yuk, ya.